Yo, iki ngaturi bintang tamune Mas Gareng saka Semarang. Diaturi pinarak ana kiwa kotak. Dipethuk aja dipleroki. Ping pindho, Nduk. Nggih, sedika. Yo. Yo aja ditinggal kapribaden ketimuran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku gendeng ning Bojonegoro Mas Gareng panjang yuswa. Amin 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 amin. Nggih. Tuku tahu campur tahu susur. Napa niku? Mas Bayu panjang umur. Amin amin. Donga dinunga Mas. Sing bakun niku ndongake becik, baline ya bakal becik. Amin. Mula dadi menungsa kuwi aja nganti ana ati iki isine mung iri, serai, drengki, dawen, panasten gitu. Niku ora apik, kuwi malah nyiksa marang awake dhewe. Nggih. Sebabe apa kok iso lara ati? Mergo awake dhewe mengizinkan atine iki lara. Oh bener. Gitu. Nek ora kepengin lara ati ya aja diizinke atine, kudu diguwak rasane sing gawe sing nyiksa rasa, ayo didelok bab sing becik lan sing marake seneng kaya dene kula ningali para warga ing koperasi karep iki Mas Gareng. Wah luar biasa Mas. Ora hebat Mas. Kuwi ngeten iki lho. Pripun? Aku iki nganti upamane mainan aku diremot ki wis tekan gone. Oh ngoten nggih. Aku ki mulai umur 46 nganti 49 rene terus. Nggih. Alhamdulillah tegese panjenengan wis jinodo kali warga koperasi karep. Oke, wong bola-bali wilayah saya mriki wilayah mriki tlatah ing Sukorame niki Sukorejo. Rejo karo Rame iki padha wae. Iya Mas, nek wis jeneng nggon kuwi aja diowahi. Engko ndak kernete aku tak bingung. Ayo kuwi tak ajari pinter kabupatene iki rakyat to iki. Bojonegoro. Bojo kuwi bojo negara, bojone negara ki rakyat. Negara tanpa rakyat ora iso berdiri. Oh iya, nggih. Mula kabeh iki gumantung ana masyarakat utawa rakyate. Betul, berdiri ora beda iki. Leres. Operasi karep iki berdiri kokoh teguh karena dukungan para anggotanya. Nggih. Ora dianggep kuwi wong liya ning dianggep kuwi mitra kerja Mas Gareng. Betul. Mergo koperasi karep tidak akan bisa berkembang jikalau tidak ada dukungan masyarakat lan mitra kerja kiwa tengen. Ya mumpung ditimbali rene ndongake. Mang ndongake apa Mas? Dengan usia yang ke-49. Nggih. 4 artinya 4 penjuru telah dijangkau oleh 4 penjuru telah dijangkau oleh koperasi karep.
Buktine pripun? Loh, dari timur ke barat, dari selatan ke utara telah dijangkau oleh Koperasi Karep ini. Leres, nggih. Terus 9. Semoga bisa lancar semuanya. Amin. Niki wong Nggih. dongane wong terani ayah kaya kula niki. Ya ora terani ayah to, Mas. Terani ayah piye sampean bagus-bagus aku diurek-urek dhewe ngene iki. Ning niku ngrejekeni. Nggih. Nggih to. Gusti Allah niku nek arep paring rejeki ora kurang jalaran. Contone Mas. Nggih. Karyawati Koperasi Karep ingkang disabilitas kala wau. Nggih. Nggih to, diberikan tempat terus diberikan ruang untuk bekerja ben padha karo kancane, tidak ada diskriminasi, kabeh dirangkul padha. Napa ora hebat Koperasi Karep kuwi? Nggih. Ayo, mula sakniki bakune wong nyambut gawe kuwi nek Koperasi Karep niku mung semangat teken-tekun karben tekan sediane. Betul. Arep kowe fisike niku secara lahir niku normal. Nek ora duwe ketekunan, nek ora duwe apa kuwi jiwa bekerja, ya wis muspra. Betul, sing penting kerenteke ngati. Betul, Mas. Nggih. Oh, niki kita mendukung kerentek nyati Koperasi Karep untuk syukuran. Nggih. Ini bola bali bola tak terjemahke karep ki apa to artine? Apakah maksud dari kata karep? Ayo. Kuwi koperasi bidang usahanya. Niku kane. Nggih. Terus A, Alhamdulillah tahun ini sudah berumur 49 tahun. niku ane. Terus R. Rasa syukur malam ini dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Terus E. Elok tontonannya wayang kulit dengan dalang Ki Bayu Haji. Terus terakhir B. Bersama Ki Dalang ada Gareng dari Semarang. Waduh. Lah ning singkatan apa-apa kok mesti mlebu lho. Wes ora mlebu tak batalke jobmu. Iya. Ya ora ngono wong Lah wong nyatane. kowe iki deloni wong kok kuwi lho. Wong nyatanipun ngeten lho Mas, Pak Siryadi niku nek kalih kula kuwi wis kaya wong tuaku dhewe. Nggih. Nyambung sejarah, nyambung silaturahim, wiwit panjenenganipun almarhum Om Sleng gitu. Nggih. Tekani kula panjenengan kabeh dirangkul. Betul. Lho, Koperasi Karep kuwi lho Mas sing dipenggalih ora mung karyawan nek klebu penguripane para seniman kaya aku karo panjenengan iki ya dipenggalih. Ora mung trimo nguri-uri ning ya ngurip-urip. Lah mula niku Seni dan senimannya. bener nek nganti Koperasi Karep ulang tahun kok ora nanggap wayang niku rugi. Loh, kok rugi piye? Sing rugi awake dhewe wong ora ditanggap kok. Nek Koperasi Karep niku gelar apa-apa kelakon. Tak dukung. Iya. Aku Nggih. ki ya bot-bote mergo wis nyedulur karo Koperasi Karep. Nggih. Bengi bar nderekke awakmu Nggih. saka Mang Bablas rene Nggih. entuk oleh-oleh. Oleh-oleh apa, Mas? Saka Bojonegoro Ngetan ki kuthane tak urutke jebule iso lho. Saka Bojonegoro, Ngetan, oh Ngetan. arahe Ngetan. Arah Ngetan sampeyan ngurutke kuthane. Iki lak Bojonegoro, bar Nggih. Bojonegoro ki lak Babat. Babat. Babat Lamongan, Gresik Surabaya ki Besuki Banyuwangi Bondowoso Jember. Oh iya iya iya. Nggih. Bisa urut ya, Mas. Urut. Nggih. Aku ki bangsa ngono iki telaten kok tak kelumpukke. Ning luwih telaten lan kula luwih percaya nek sampeyan piyai sing wis kerep ditimbali rene. Nek perkara karep sampeyan aku wis ngakoni. Ning Nggih. saiki kula nyuwun tulung mangonceki asmane Pak Dirut, Pak Haji Siryadi mangonceki. Nek sampeyan iso ngonceki ya alhamdulillah lulus, nek ora ya tahun ngarep mbuh ditimbali apa ora. Ayo. Asmane Pak Dirut. Ayo, Pak Siryadi. Sik kok sik to iki resikone gedhe lho iki. Lho gede piye to? Kowe takon tok ning tanpa konsekuensi iki percuma. Lah konsekuensine piye? Lah wong iki ya jer basuki mawa biaya to. Oke, oke. Lah nek mung biayae tenang bae kabeh iki. Aku ki wani perintah ya mesti wani tanggung jawab, ya ta? Nggo niki. Iki ning 200 wis ya memang terjemahke asmane Pak Siryadi. Kuwi Ya. kuwi duit tenan. Oh tenan lho ya. Wong Kok duit monopoli. nek ora percaya manggawa sik ben sah. Amin. Nah, wis ayo saiki diterjemahke asmane Pak Siryadi. Sri Hadi apa Sri Adi? Pak Siryadi. Sri Nggih.
Kuwi sebutan seorang pemimpin. Jadi beliau pantas menjadi seorang pemimpin. Nggih. Sri Ratu. Sri iki sebutane ratu to Ratu. raja. Nah, jadi Sri itu pemimpin. Nggih, terus Ya, nggih, ya ini pimpinan koperasi Oh Karep. ya. Terakhir Dipilih menjadi pimpinan. Iya ya wis. Alhamdulillah ya. Sing mangsamu sing iso ngapusi gur kowe tok. Ora. Nek aku ya jenenge ngetes ya ora apa-apa no. Ngetes. Niku tegese ketok nek sampeyan ki tresno tenan kali Pak Siryadi. Lho lalu ditimbali bola-bali mosok ora tresno. Nggih. Mula kareben ayem tentrem nggih to diparingi kalih saka rubeda ya disolawatke dhisik. Oh, siap. Nyuwun pepeling. Nggih. Pepeling. Heeh. Yo Mbak Dita, Mbak Suci karo Dini karo Ayu jumeneng kene nyedaki Mas Gareng. Amin. Monggo ayo. Yo. Ae aoe. Alhamdulillah. Iki lho, ambak-ambak hidup zaman modern Nggih. yang wis nyandang sebagai seniman utawa seniwati tidak melupakan adab norma sopan santun. Lah pripun Mas? Begitu tak candak tangane arep tak ketahmu munggah dicium. Oh nggih. Lho iki norma. Mergo panjenengan iki dianggep leluhur. Umure luwih tuwa. Kosek. Piye to? Tembungmu kok aku dianggap leluhur ki aku wis mati kok piye? Dikurmati diluhurke ngono lho Mas. Leluhur. Leluhur karo leluhur ki beda, leluhur ki wis mati. Oh nggih nek leluhur iki dihormati. Dihormati. Oh iya, nggih leluhur. Nah, ngaten. Mula adabe ya kudu dijaga. Wong niku pinter dikaya ngapa. Nek ora duwe adab niku sampah paribasane. Sing luwih penting Nggih. pinter njara langit yen ora bener ora apik. Nggih. Pinter bener ning yen ora bener tumindake Ya ora tepat. Nggih. Yo niki ibu-ibu wis kepareng jumeneng. Kula nyuwun tulung pepeling dipun bawani. Bagus. Sing bawa yen Mbak Dita Suci, Ayu Dini aku wis kulino krungu. Genti swara wiraswara lanang. Antarane Pak Giarto apa Mas Dedi. Oke. Ning nek piyai loro kuwi aku wis kerep, mergo kuwi kulino melu nyambut gawe. Sakniki sing durung tau krungu suarane Mas Gareng. Sakniki Mang Bawani. Kowe kari merintah Mas Gareng bawa mulek kaya entut. Mboten aku ki ya mung nganu kok mung nyuwun tulung kok ya. Ora urung lah ya aku to. Nggih, pun monggo wis ngono ndang. Dibawani. Ayo Mas Gareng ning tengah, ibu-ibu rada mundur sisik. Ayo. Monggo. Aduh, jan. Mulai kelecam-kelecem kaya ayu-ayu wae. Lho kok kaya bagus-bagus kok ayu-ayu wong. Ayo Mas, dibawani. Monggo. Wasitodi. Sip. Nano. Ora usah disemak kaya amatir kowe. Ya wis. Lahir ceprot ning nggur gamelan kok nembang kok dikandhani. Isin aku. Mboten aku mau ngelingke kok. Ngelingke iki ngaku edan. Ora sak nesu. Ayo, aja ngatung wis diparingi kok jek ngatung wae. Nah. Ngono, ayo. Terus iki. Saking ya. Wong pinter iki kenane lali kok. Ya. Saking Provinasis Nano. Ayo. Padha kowe iki. Ayo no. 200 kok mangsane iki. 200 iki nganggo jengat barang. Ayo no. 200 kok drujur mbok wegah. Ngelingon
wong urip ing donya jos bebasan ayo bebasan mung mampir ngombe ya kulino adan kok le mesake ning omah kulino adan sing wedoke apa adan ora adan oh adan ya aku ora tau adane mejijer ya menanu salat kang limang waktu karo ngenteni aku arisan sik ngono ya aja nesu to kowe ngentek wong ngurmati ngono kuwi nek urung bagiane ora trunyak-trunyu ora bagiane dadan ayu-ayu gur nonton aku nembang ngopo lah nek ora kon nonton piye apa kon ngedusi tembungmu ra enak piye to wong sing meger-meger kok didusi ayo lanjut kudu tansah menanoe dipun lampahi ya iku ayo ya iku cagak agama nano-nanoe pakartikan sip ha padha-padha anake Pak Anom Surata le iya ya lanjut ngedohken tumindak mungkar neno yakti urip mandya tentrem lahir batin yo bejo donya akhirat ngapa to kok nesuki lho kowe ngongkon wong penyiksa lho iki nyeteni selehe gong gong digandolke kok diteni selehe lah yo nek bejo donya akhirat drodok lagi gong lho dodok-dodok kowe enak kae dodok-dodok napasi lho lah wong kene iki ngenteni jan kepenak diselehke kok ya aku sedih aku ngene lah apa nek oh kene iki wis nyuara megap-megap kare diulur-ulur ora nyalake gong yo buka kendang digarap irama seger kepeling monggo ibu rada maju aku meneh iki ora kuwi lho ibu-ibu ayo sing bawa Mas Gareng sing nembang ibu-ibu bawa karo nembang ki beda ya to sing nyanyekke lagune nek sing gawene nembang kuwi si bawa ya nggih yo buka kendang monggo yo lilo lilo lalo yo Yen wajine tansah dielingke wis wajine padha ditake adem wis kumandang wayahe sembayang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah
perintah agama keling kono ning dunya mung sedelo sampai lan kawasan pasrah sing kuasa yen kabeh desa muka suwarga yen wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake asal kustumandan wayahe sembarang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah masih tumainah luwe sempurna yen berjamaah setelah pasrah salat saya dikatakan tidak mungkar langit Anissa dan tepi prayogane kita berjalan tunai kono iku perintah agama keling kono ning donya mung sedelo sampeyan kawaca pasrah sing kuasa yen kepengin bisa munggah Mangke sik, ibu-ibu sadurunge lenggah aku tak maca layang. Nyuwun pepeling kakak katur dateng Yulimbuk lan dulur-dulur abdi Solo saking Bapak Edi Joko. Kanthi atur menika wonten saweran 200.000 katur ibu-ibu ingkang nembang pepeling. Nah, Mas Gareng, duit 200 mau wis tak titipke sampeyan mangdum wong papat kuwi. Wis. Nggih, niki kula mau ngaturke iki lho. Kaliatus katur ibu-ibu. Nah, iki ra kanggo sing bawa to? Ora sing nembang, diku sing nembang. Alhamdulillah. Ibu-ibu PKK iki anggere entuk duit senenge ra jamak. Ayo, saiki didum wong siji nyatus. Papat to kuwi. Aku ki rumangsaku ning kene iki dadi gareng lho, kok dadi kasir iki. Alhamdulillah. Nah, wes. Iki tak dumi 50-50 aja lali. Mengko lawane aja dikunci ya. Makasih. Wes, ben ora masalah. Aku ora entuk duit kok kowe tak trimo. Pak Sriyadi ora trimo yen aku kok. Ngopo kok ngembel-ngembel Pak Sriyadi? Wes ben kowe tegel karo aku Pak Sriyadi. Ora tegel, nyotak ijoli iki lho. Wah, kok kon ngedum neh. Ora didum. Tenan lho. Yakin, sumpah ora didum wis. Wah, Wis monggo ibu-ibu lenggah sik, monggo ayo monggo. Nduk Niken, ayo kene. Mbak Niken ben munggah nyedaki Mas Gareng. Monggo. Mbak yo mesem merengut pedae apa? susah pedae apa? Janji aja ewa aja tanpa tuwa nadyan aku kotaksi lain janji mesemo kan sata enteni yo barang kanggo diluring takutan lakone tumaman mesti asembah. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat ta? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih to. Nggih leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sik, Nduk, kagem Bapak Sriyadi. Oh nggih kagem Bapak
Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Sriyadi. Mereka selaku direktur utama. Oh, lah aku lawa foto kalih. Mau Pak Tresno. Sanes Ibu Suryadi. Ibu Suryadi ketinggalan. Nggih. Tapi kalih Pak Suryadi ini dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah jadi sejak ini gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Suryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mengke njenengan saya akeh. nggih, dadi njenengan lenggah sik. Men Pak Suryadi karo Nduk Niken. Yen Pak Suryadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing tuwake wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Oh cair yo padha wae. Apa men suarane? Kok huruf Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Suryadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Nah, Nggih. gitu. Mas Suryadi donganipun lari kang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa toh? Kok gondoli piye kok dilungi kok gondol? Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam Jadi kok? kira polos bocah iki. lah, kuwi 50.000 lah iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngewehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 pen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Sampe ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyol, gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak kei. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Koperasi to, Oh, Mas. perlu kuwi koperasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep kei tak kei. Iya. Aku wis karep. Wes raksa ngono suwe kaya. Oh, aku anggur kepethuk niki kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Bayu. disalam salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Nggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Pak pertelon piye? Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah nek kene piye? Disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi hari ini untuk umum loh Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh Mas. jan hebat nek semene kok Nggih. wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Apa? Itu
Kok ana pesawat ning kene iki? Itu namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jim. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek enek Ora jine. ketok ya? Ora ketok Ora lek putih lho ora sing ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Iya. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jim nang jam. Ya, Oh, aku diarani kok kaya dukung to kae. Oh, sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora Nah, ngerti aku rak apa ya muni terus to. sampean. Kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso rumangsa Baper ya? ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah delok. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk niki nembang Nyidam Sari gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wis. Ning nggone banner iki uduk gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mleyan nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah ti Mas. Oh, kira. Kira. Kudune sing luwih enom to, Iya. Mas. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis Ayo. kuwi anggepen wolana sing bagus dhewe, ya ta. Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Oh, dicet. apa Piye? kurang gawean kok bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungen kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dah wong bagus. Bapak jening hati. Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi Waranggono. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Ya jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manuto to, manuto. Arang-arang tuh gandrung ayu. Oh, arang-arang piye gadrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Cai dia. Oh sehat kok asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangen lampu kaya ono sing mati siji. Alah, ngono dirembuk. Dah iya. Kaya ngene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget iki biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku ki gareng di laboratorium. Di sini Ya sing penyakit kok. aja ngono. Ya sing gagah. makane sing gagah. Aja koyo Iya, iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge ngatiku polahku kaya ngono mah. Oh, nggih. Yuk ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas.
Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gari digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula, cek gula. Kecing manis nek. Lah biane wis tuwa iki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis. Dademu Nyawang kini nih kan. Malas sana. Ken dituntun kan, asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngapa ngerti-ngerti miring-miringnya kok ya wedi to. Drama. Malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam ora? Ya Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki ora nek salahe. Nek yo aja terus kaya wong mecati ngono to. Tutupno ya. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu dadi ora hafal ya. Apal? Lapal iki yo ngelingke wong kenane lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah iya, kono dhewe yo ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean no. Wis ora kuat piye ta. Oh, mulane anggar petuk, petal, petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong piro wae. Ora, yo urung jodone. Iki sing konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro to Cahyu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek cedak karo wong lanang nggo semangat belajar. Iya. Ngono. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, kuwi apik iki. Ngono. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Lah, keloro-loronen. Oh, alah ya. Yuk kan. Ngedam tari. Yuk. Lanjut. Sok. Nyidam sari. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes saiki. Kenapa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Mau enggak? Operasi yo kuwi lha apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu itu.
Bener. Koperasi Wadah Air Susu Ibu kuwi BH. Ya, artinya BH berbadan hukum. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep niku genah wis sah, tur aman. Kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya. Aku bangkit Gom-gomino Mas Anggit. Ngerangin ayo gender sinter gampang aja. Wayangan kang raritu hilang saka pikiranku. Wis tak lali-lali Dua kali monggo ya, Ber.
biasane lok tenan. Oh, mula ya ora gumun, ora kalian niken ki saya mumbul. Lah apa kok mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora karbitan, ora kesengkan ning ditata karo kahanan. Mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki ampun lenggase, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten pemanggilan Mas Gareng. Bapak Siryadi sekalian monggo menawi wonten keparengipun. Sekalian Pak Trisno, sinten mawon niki bakal dipun kanthi kados adat saben monggo mriki. Pinarak mriki. Bapak Siryadi parenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak, monggo pinarak mriki monggo. Kalian Ibu kalian Metara. Larak disampirke ono monggo Bu, monggo Bapak mriki bae. Ngetan bali ulang apa sejane ono ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Siryadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih, pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kana terjemahan Siryadi kala wau. Walah lah. Ngapa dijelet-jelet iki? Yo kecethok. Kok suarane gaung tok kaya ning jero gumuk. Ora mudah-mudah kok Bu. Kene. Iki nih yang sewu. Nggih, niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwa-tengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Siryadi nggih menika. Ah iya, genah piyai iki pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh, monggo Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Karep, jajaran manajemen dan seluruh anggota, karyawan, karyawati Koperasi Karep dan PT Karep Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya, mudah-mudahan Koperasi Karep di seluruh unit usahanya dan PT Karep Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Sejahtera untuk kita semua. Amin. Dan sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo. Dan seluruh kru yang luar biasa. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Terima kasih Mas Gareng telah jelentrehaken. Oh, nggih. Jelentrehaken itu apa bahasa Indonesia? Jelentreh menjabarkan. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Nggih. Rekamanipun wonten mriki sih kelas pira SD? Masih SD. Dulu angger teko Niken namanya dijak foto. Gendel ibu ae. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, terus beliau itu mengenang masa lalu
masa kecilmu di sini. Riyen ya neng kene karo Mas Sleng. Om Sleng almarhum. Oh. Ya, nggih, sekitar tahun 2012 ya. 2012. 12-13 lah ya. Nggih, niku mula niki terus biyen nduk niki isih SD saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu. Dawuh. Kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wah, alhamdulillah. Mboten sah, Pak, mboten sah. Niku mungkin nek dikek saya glelek-glelek. Ora, tapi khusus, khusus nggih napa. Saya dulu bersama Swargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih, Pak, nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh lah iki. Ayo Mas Bayu meni ra kelingan. Soal Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku. Pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasta dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Nggih. Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki. Mas. Mulane ket sore kok mesem. Tolong Mas apresiasi saya 2002 niku sing tesih nggih Pak Giarto, Pak Samino hanya hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 orang. Nggih. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Nggih. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kayak Pak Giarto sih. Mboten napa, mboten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa Nggih. alhamdulillah pengrawit abdi menika Nggih. diganti bukan karena abdi itu bubar, Tapi karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesang nggih diantaranya Pak Pak Giarto. Nggih, no, sisa-sisa Brotojito Pak nggih kantor Giarto. menika ya. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi. Muga-muga panjenengan sak keluarga pinaring sehat. Amin. Lancar. Amin. Sukses. Amin. Amin. Matur nuwun. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. tadi ada 5. Yang 4 mana yang 4? 4 ya kok Mbak Darsini barang niku. Nah, monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Nah, berarti anu sih. Nah, Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Diratin. Mbak Darsini. Masih sing ngomong so pajak tuwek ngadeg. panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Diratin, Pak Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo kene. Nggih. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Bratayuda nek Mas. Ayo. Niki pun mendhita sedaya, Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Nggih. Ini manjai pas manten saya. Nggih, alhamdulillah. Dan ini Penggemar tidak saya. boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin itu dum-duman tuwek. Oh. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Nek di. Iki lah neng Tridharma, aku nggih. wingi kae neng Trimoluwung. Nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane krawitan ha ya. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Iya.
Sesuk wani babat iki ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, kula makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga Mas Gareng kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Haji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namun sak menika sampun kapundhut. Oh, nggih, leres. Mugi pikantuk swarga lah. Amin. Bapak, nggih niken wonten mriki pun monggo badhe ngersake lagun menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuhi minggah? Ayo. Nggih, monggo. Mbak Niken. Nggih, dalem, Mbak. Sampean ini mulai wingi wis didambakan oleh warga Bojonegoro. Leres. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Bojonegoro. Amin. Dan seneng bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya-jaya selamanya. Amin. Mas Bayu, Dawuh. karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus, karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo, Pak Ketua Koperasi, Pak Sutrisno. Nggih, Pak Jarwo. Monggo Bapak-bapak Monggo mriki monggo. Wah, Mbak Cip, dan ada Sri Kandinya satu sekarang. Sinten napa? Bu Sri Ratna Dewi ya. oh nggih. Oh nggih, Bu Sri. Monggo Bu mriki. Monggo Bapak-bapak mriki nggih sampun dipun sebat. Monggo mentaram. Matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik sadurunge Mas Gareng takon saiki tak takoni dhisik Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggah-senggah Mas Gareng terus Kula mboten nyenggol niku. Oh niku buyuten Pak. Lah iya. Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to? Oh. Lah mosok bokong ini disenggah-senggah ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Oh. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba bedheken jenenge bojoku sapa. Nah. Ayo. Artekno sisan. Kowe mung wis ngartekne aku to? Nggih. Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. Mboten, yen kula ngarani niki kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Pun boten sama, pun boten napa-napa kula kok. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sri Adi iki nyetes kok. Menawi boten klendu lho, Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Menawi boten lepat lho, Pak. Nggih. Enggak kok dinteni kok. Kowe kok ngenteni ngopo? Ya, Wong sing arep mari duit kene kok wis ngenteni. Lah aku ya ngerti namane. Yen boten salah. Ya boten klendu. Niku sinten? Alah, malah Iya tak mulek. Terus terang wedi. Yen nganti nun sewu Bu, panjenengan bolo kula to Bu. Kepala ora ngerti kok. Ya ora apa-apa tak takon dhewe. Sing nakoni sing kakung, sing putri sing tak takon. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu ya ngono sinten ayo. Wah, repot kapan caire iki. Mboten saestu mangke kula terjemahkan Bapak lah sampun. Naminipun sinten?
Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Sriyadi sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, Ti. mongso menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Loh. Terus Sinten malih? Wahyuningsih. Wah, saiki wis dadi garwane bapak. Suwe. Heeh. Terus Yuwono slamet ora ana alangan sawiji apa. Amin. ning Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Cair. Terus sing kirang kirang Pak. Ora iso wis cukup. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Sriyadi sido kenek iki mau. Pokoke aku ki Lah piye wong meneng disenggal-senggal ngene. Lah aku ki jerat. tak kira ki driji dadak buntut to, Pak. Ora. Wah, buntut iki nyata. Aku dipadake duwe buntut teng arep. Weh, bedheo salah siji. Gencahe. Alah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Nggih. Niken. Klune niki beliau ketua koperasi. Wis. Nggih. Ayo sapa? Ketua koperasi namine Ayo. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bisnis. Sinten Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe. Lah, Jawane apa Jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Ki Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? Munggah panggung iki lho wis Min. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngendak seniman no beliau kok cair iki. Oh, mindah HP. Pindah HP. Tak kira cair. Ya kan piken Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho langsung di. Perasaan terjemahke ya kan ya. Ngomong bedek tok lho. Iya. Teko Bapak. klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wis iki engko cair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Didil lho tadi. Lah ngopo? Kok kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe Kaya yang koperasi. Nah, kowe yang njaluk ki aja kowe tok. Aku jaluk. Alah wong kira jamaah ya. Monggo Pak, Pak, anu badhe nyekal ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Sriyadi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak. Apa? Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa Koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa Tepuk hidup, tangan semuanya kagem bisa Pak kerja Sriyadi. untuk Koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin. Kula menawi wonten paring dawuh malih Bapak. Monggo. Satu lagu yang Mbak Niken itu apa ya? Teman-teman itu kan mendambakan Mbak Niken itu datang di sini. Nggih, napa Dan- Pak? Ngersakaken napa? Lagu yang diinginkan teman-teman itu ayang-ayang kayak ini. Oh, ayang-ayang. Ini kalau semua kalau nyetel YouTube-nya Mbak Niken, oh iya, lagunya ayang. Oh nggih, siap. Ayo, iki diatur ayang-ayang. Nek Mas Gareng rasa ayang-ayang, Mas. Anyang-anyangen mawon. Gareng. Monggo Mbak Niken. Yo, ayang-ayang. Yo, ayang-ayang. Monggo, ayo coba. Monggo, ayo. Mananda.
pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak cukup yen durung kapisah mring kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti kaning ati kan aku siji tresna iki ganti katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak cukup yen durung kapisah mring kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti kaning ati kang aku siji tresna iki alhamdulillah. Matur nuwun Pak Sri. Nggih. Wah wis iso gawe lega nduk niki kan. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Anu nyuwun dawuh wonten malih monggo. Anu pripun Pak Trisno dawuh Pak Trisno. Dawuh, wonten dawuh. Monggo Pak Trisno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Bojonegoro, karyawan Koperasi Karep dan anggota Koperasi Karep. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini ada pagelaran Dalang Bayu. Alhamdulillah dengan tahu Niken Salindri sama Mas Garek. Mas Garek. Alhamdulillah ini luar biasa apa yang diangan-angan oleh masyarakat Bojonegoro pada malam hari ini sudah terlaksana. Mudah-mudahan hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49
Koperasi Karep tambah maju, tambah berkembang dan tetap jaya selamanya. Terima kasih. Amin. Hebat luar biasa. Nggih. Ini 49 tahun, insya Allah mengko yo bakal tahun emas nek wis 50 tahun. Nah, kira-kira rene neh ta Mas Bayu? Lah pun monggo nyumanggaaken derek, bakenipun gitu Mas Darek paringi sehat, paringi sehat. Amin. Sedaya paringi keberkahan. Kalian ngeten Pak Sriyadi. Nggih. Menika gandeng panjenengan menika nresnani dhateng kanca pengrawit ngantos semanten menika. Oleh titen ya Mas. Wiwit saka Pak Yit. Lho saking swargi napa Rama Mara Sepuh. Lah kula menika namung kepengin ngaturaken tali asih karena malam ini lakone Gatotkaca Winisuda. Menika kula ngaturaken tali asih tokoh wayang Gatotkaca supados Koperasi Karep terus mengepakkan sayap demi kemakmuran masyarakat. Tepuk tangan semuanya seluruh anggota. Saya dhuwur semakin tinggi. Monggo Pak Yadi keparengan nampi menika namung tandha tresna saking kanca-kanca abdi kagem panjenengan. Luar biasa, tepuk tangan. Nah, alhamdulillah. Besar. Nggih. Ketoke Pak, wayang sing mbok tawake ning TikTok kae ya. Ora nyapul ning TikTok aku. Ora ya. Wah niki sae Pak Prodomas niki. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Yadi. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Ini Gatotkaca melambangkan kekuatan yang luar biasa. Amin. Seorang satria otot kawat balung besi. Di mana seorang satria ini akan menjadi ratu atau menjadi raja di Pringgondani, walaupun tadi kalau kita lihat kisahnya ada Patih Sengkuni yang ngobong-ngobongi ya istilahnya. Alhamdulillah insya Allah tetap Gatotkaca jadi ratu malam hari ini, dan semoga Koperasi Karep niru Gatotkaca jadi raja di Bojonegoro. Amin. Raja ekonomi. Tepuk tangan anggota ya. Raja ekonomi. Amin. Matur sembah nuwun Pak Sriyadi. Monggo naik tasih wonten kersangan lagu, monggo nek badhe lenggah nderekaken menuju lenggah. Terakhir lagu terakhir. Siap, Mbak Niken neh iki. Napa? Tapi aku kan Mas Gareng joget ae apa? Mas Gareng joget. Ket wae dereng joget Pak niku. Pasti wis ora sae niku. Kowe iki dalan turu apa piye ta? Kene wis sobah ora joget. Mbak Niken, Pak Kaji lagune apa Pak Kaji? Napa? Wonten Lestari, wonten sing duet. Nah, Lintang Asmara. saya minta karena ini supaya Koperasi Karep terus kita lestarikan seluruh unit usahanya, maka saya pengen lestari. Oke, siap. Anu dipun tepangaken menika yang jumeneng sinten mawon Pak Sriyadi. Saya kenalkan. Nggih. Yang pertama saya Sriyadi Purnomo selaku direktur. Nggih. Dan di samping kanan saya ini Bapak Haji Sutrisno SH selaku ketua Koperasi Karep. Nggih. Dan di samping kowe kok ya melek rono itu Mas. Ojo ya. Iki derek dipun tepangaken. Nih derek dipun nika titianipun sinten ngoten lho Pak. Kok titian? Pasane padane. Lah kowe ngenalke bojoku niki titian kula. Oh, nggih. Kaya sepeda motor. Nggih. Nah, kalau di samping saya lagi ini istri saya. Ini mboknya anak-anak. Namanya Jatuti Wayuningsih. Nah, di samping Pak Haji Sutrisno selaku ketua, di sini ada Bu Sri Ratna Dewi atau panggil Bu Nana. Dia adalah bendahara koperasi. Wah. Jadi kalau Mas Gareng hari ini nggak manut sama Bu Nana, ora bayaran. Nah, amin. Pak kula mboten nyuwun Bu Ratna, kula melalui niki lho Pak. Nggih, matur nuwun Bu Ratna. Di samping Bu Nana itu yang ganteng sendiri Pak Hingos. Itu namanya Bapak Widarko SH. Pak Widarko. Ya selaku sekretaris. Nah, di samping Pak Widarko yang Pak ini ada wakil ketua. Biasanya dia suka banci Pak. Oh nggih. Niku sing sing riyen joget mepet apri niku ta? Pak, niki genten. Iya. Ayo. Itu namanya puas. Pak Jarwo ST. Pak Jarwo ST. Nggih.
sayangnya bengi iki kok April ra melok ngono. Ning enten gentose, Pak. Oh, enten. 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 Wah, iki kudu munggah iki. Mungkin sareng karo Niken kene. Nggih, siap. Geteni niki saya ganas. Nah, di samping Pak Jarwo ada Bapak Sucipto SH. Oh, Pak Cipto nggih. Itu bidang usaha. Oh, nggih. Usaha umum Pak Cip. Dan alhamdulillah pengurus malam hari ini kompak bisa hadir dan bisa mendukung semuanya apa yang telah saya programkan untuk seluruh usaha koperasi Karep. Alhamdulillah mendapat dukungan dan restu beliau, karena tanpa ada dukungan dari pengurus dan pengawas dan serta anggota saya tidak bisa apa-apa. Kesuksesan kita bersama. Amin. Nggih. Lestari dipun aturaken. Monggo nduk niken maju ke depan. Dikancani Gentari gen ngancani Pak Jarwo. Ayo kene. Gen ayo gen kene Gentari. Ayo mentara. Terus. Ayo. Niki presiden loro jenenge iki nyanyi Lestari Widodo. Ayo. Alah. Ya ora, aku sudah yakin wisan. Getari. Wes, kita nek pitung sasi kuwi gen. Lah, sing tak deloki sepatune kok, Pak. Pripun? Lah, sepatune munggah tegak. Pak, ning nggih nganu lho Pak, nun sewu naminipun Gentari Gentan niku bel. Terus kricing. Iki enten bele sing muni kricing. Lah, Mas Gareng. Jawo. Iki Mas Gentari. Mbak Gentari kok Mas Gentari? Niku namine Mbas. Bas. Mbak kali Mas Timbas. Nah, jejere Mbak Gentari iki ana neh. Sinten? Gentayangan. Iya. Pon mriku khusus Pak Jarwo, aja entek nek sing Pak, ditelaske, Pak. Monggo Pak Jarwo PN kabeh. Ya nggih, pun monggo ditilar mriki mboten apa benjing nggih. Yo Lestari to. Monggo, ayo. Yo balikan, monggo. Yo go. Monggo goyang Pak Jarwo. Mbak Niken sing. Katon lam-lami hamba berwangi semi harum kambangi melati dasar bulani dari mikir Mas Medan Allah golek nggo dhewe apik tenan iki ngerti golek nggo dhewe Puspita Hendra meneh kono iso bebas tapi tresno Mbak Niken rasa tresna kang sejati manggia lestari nang idung tembang suci yang semi sajreng ning sepi cahyamu madangi saratri dan yo Gentari Muga-muga rani Satpol PP. Lumaku nembus marang kabagyan. Yo! Monggo Pak Jarwo. Yo!
sepi main dia lestari kangeku tembang suci yang sami sajen sepi saya pun mendangi saratri satya kabeh angan kula lono miteri tanpa wanena lumakunan kusmaran kabangan manis sina manis alhamdulillah. Wah, Pak Jarwo golek nggon dhewe kok urek kok tekan. Pak Jarwo, Pak, jenengan nggih kolu. Kula biasane kali mendem sampean boten mendem kok. Mboten apa-apa Pak, kali kula niku mboten resiko. Lah iya. Ora resiko apa? Los. Nggih kali. Kok niku los niku wong melenteng tok niku ora lahir ayo. Nggih. Matur nuwun sayanipun Bapak-bapak. Tepuk tangan sedaya Bapak Ibu untuk beliau-beliau yang sampun minggah. Matur nuwun Pak Sriadi sekalian garwa, Pak Trisno, matur nuwun sekalian sehat. Monggo-monggo mentara. Etan bali ngulang ono Sayo alhamdulillah. Dan Bapak Piyai kok le. Wah, udan rezeki. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Pun sedaya, Pak. Waranggana kanca pengrawit wis tiba kemil iki. Ha iya. Ya wong jenenge seniman yen lagi mulya ya kaya bengi iki. Leres. Mangsaku. Piye nduk niken? Wah, jan Piyai kene elak-elak ta. Elak-elak Mas. Kula kinten mau lek bapak-bapak timbali teng mriki niku lek mung meneng tok. Tibake pas langsung mau salim karo jan elok tenan. Nggih, alhamdulillah. Timbali rene iki yo ngangeni tumrape apa para seniman. Niki sinambi nggih Mas Gareng. Kula tak ngaturke lelagon gerajakan mergo ingkang nyuwun iki pepundhenku sing tak tresnani tenan. Sinten? Pak Jun. Wah, nggih. Pak Jun, matur nuwun. Wah, jan Piyai kok le. Nggih, Pak Jun. Iki ya Piyai elok tenan iki. Ayo kene Mbak Dita kene karo nduk niken kene gerajakan. Monggo. Ayo. Monggo Mbak Dita. Aturan mriki enggal nyanyi. Mbak niken pun ngantosi. Yo Mbak Dita enggal mriki yo Mbak Dita. Ayo. Alhamdulillah wajan ibu-ibu jer diubengi ae. Wis. Nggih. Mengke khusus Pak Jarwo gara-gara aja kundur sik. Ku arep tak aturi beksa karo Gentari. Wis khusus kuwi. Nggih, Pak. Mumpung Gentari dalu niki free, Pak. Oh, diakandani kok. Tanpa bandrol Gentari. Tare wangi wingi tak tebus. Nah ya. Apa ning gadean to? Apa termasuk rancangan iki? Ya ora no rancaan. Kok ditebus? Ayo wilan. Oh iya, Pak. Mau wilan. Yo, gerajakan Banyuwangi berdua Mbak Niken karo Mbak Dita. Monggo Cak, yuk garap gerajakan. Monggo yuk Pak Jun, wilujeng midhang katakan. Yuk. Alam baik-baik. Ae.
Terima kasih matur nuwun nawala liyane tak aturke pathek sanga nggon gara-gara Siap.